wis perjanjian ngaji kali Buyar Tarkim, kinten-kinten niki pengaosan rampung, selesai cekapan jam pinten. Buyar Tarkim. Halo? Kalih. Kalih sinten? Sampai jam kalih subuh. Ya Allah. Pokoknya niki ngajine sampai Buyar Tarkim. Tadi Buyare jam pinten? Jam 3 subuh. Jam 4 subuh. Wah, minggat jam 9 mandape jam 4 subuh. Berarti ngajine 5 jam. Piye ndang apa ngontrak sampean? Ya Allah. Ampunten Pak Camat, Pak Kapolsek Bandarami, Pak Lurah, Pak Kiai. Wonten ing kene Pangorejo ya napa wonten Kiai ceramah mubalik mubaleho. Ceramah sampai 5 jam wonten Kiai. Kalau Mbah Kiai mboten mungkin ngapusi. Pak Camat, Pak Camat. Ing Pangorejo. Ya napa wonten mubalik ceramah sampai 5 jam wonten. Senyumnya mencurigakan. Tatanglah kali Pak Lurah sing subur dhewe sang Jakarta yo sing dimulyo. Lagi hamil 8 bulan sekali. Kalau lurahnya subur tanggane masyarakatnya makmur. Pak Lurah, Pak Lurah. Tenggene sang dimulyo lho yo napa wonten Kiai ceramah sampai 5 jam wonten. Ngoten niku. Deki Pak Lurah ngiloni karo wargane. Kula ngertos lan pirsa, sale napa nek jawabe mboten kok sesuk gak dipilih meneh. Tapi nek jawabe ana mesti ngapusi karo mumpune. Wis tak talek karo ibu-ibu sing semangate luar biasa. Napa wonten teng Sambi Mulya Kiai ceramah 5 jam wonten? Wonten? Kiai sinten niku? Nang. Mumpuni. Ngajini sampai 5 jam. Ya Allah. Pengajian apa kelinci percobaan? Ngaji sampai 5 jam. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa lohuma. Amin Allahumma. Regane batuk merga ana ilmune. Regane lati merga ana zikire, dudu merga ana lipstik sing abang menyer-menyer kuwi. Aja dibusek. Wis sampe ngono kuwi mawon. Wis dados nalurine wong wedok. Tabiate tiyang estri kuwi seneng dandan paes make up macak ya normal, cuma regane batuk merga ana ilmune, regane lati merga ana zikire, regane ati merga ana imane dumateng Gusti Allah. Maaf. Kewan yang duwe rega. Ning regane kewan beda-beda. Sapi semakin lemu badane, maka semakin larang regane. Berarti sapi niku harganya terletak di dagingnya. Karena semakin lemu badane, maka semakin larang regane. Nanging ngono, kewan gak duwe daging, harganya bisa lebih larang ketimbang regane sapi. Contohnya manuk perkutut. Manuk perkutut gak duwe daging, tapi harga seekor manuk perkutut iso luwih larang ketimbang regane sapi. Berarti harga seekor manuk perkutut tidak terletak di dagingnya, tapi terletak di suaranya. Lalu pertanyaannya, di manakah letak regane menungso? Napa saka daginge? Maaf yang gemuk Pak Lurah jangan tersinggung. Ini bukan lagi body shaming. Yang kuru pun gak usah berpikir kalau niki lagi nganioyo utawi kalau lagi nyidron jenengan.
entah sing lemu, entah sing kuru, entah sing gemuk, entah sing kering, entah sing kulite putih, sing kulite ireng, sing kulite sawo mateng, sing kulite sawo sawo bosok. Ya napa wonten kulit ireng sawo bosok? Sakumpamane ono sing irenge kulite kaya sawo bosok, maaf, Kanjeng Nabi telah mengangkat harkat martabat kita sebagai seorang manusia. Innallaha la yanzuru ila sarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa aqbalikum. Ternyata Gusti Allah mriksani manungsa dudu mergo derajat pangkate, dudu mergo bandane, dudu mergo bentuk rupane. Nanging Gusti Allah mriksani manusia dari hati nurani lan amal ibadah dumateng Gusti Allah. Bu. Bu. Maka untuk mengadakan pengajian hari ini, seluruh keluarga besar saking anggota Buyar Tarkim sampai gak turu, gak mereng, melek kabeh. Untuk mengadakan pengajian hari ini, Masya Allah, panggungnya duwe, backgroundnya duwe, sound systemnya duwe, lampu soklene duwe, senenge duwe, tendane mumpuni. Pengecehan ini. Iki serba pakai keguyub rukunan dan serba pakai perjuangan. Sebab napa kok pengajian hari ini diadakan oleh pemuda saking Buyar Tarkim? Kula weruh sak moto-moto. Ono lare Buyar Tarkim, rambutnya abang kena wereng. Ibu pirsa kena wereng, Bu? Ya. Ngapunten. Nek pantun pari keserang wereng, kuwi parine do abang. Lah niku ana rambut abang ya kegrumut wereng niku, Bu. Sampai ternyata rambut ana sing kena wereng. Bahkan ana sing awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi. Wetenge tatane gambar boyo, ngisor weteng tatane gambar ula ndasene ngisor kloget-kloget. Jenengan ki guyu-guyu apa? Lho ula kloget-kloget yo wajar. Awake kebak tato, sinoso berawal dari anak-anak pemuda sing rada kurang enak. Tapi namanya hidayah niku bisa turun saking ngarsane Gusti Allah lantaran wasilah lewat media apapun tinggalan dunia. Kula namanya hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Kanjeng Nabi mboten kagungan hidayah. Buktinya tatamane Kanjeng Nabi Abu Jahal, Abu Lahab wis delingaken berulang kali tetep Abu Lahab Abu Jahal dadi wong brutal. Mboten purun iman dumateng Gusti Allah, mboten purun taat kali Gusti Allah. Nanging nyatane hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Sampai hari ini pemuda Buyar Tarkim mboten namung cangkruan sembarang cangkruan, mboten namung sekedar tongkrongan sekedar tongkrongan, tapi ternyata Buyar Tarkim ngawontenaken kegiatan sosial bahkan keagamaan. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok iso lunga haji kabeh. Sebelah kiri assalamualaikum. Assalamualaikum. Pengin tindak haji? Ibu pengin tindak haji? Pengin? Pengin? Undaftar napa dereng? Pengin lunga haji tapi dereng daftar. Muga-muga rezekine kanthi barokah. Saged ziarah Mekah Madinah. Dados bapak haji ibu haja. Amin Allahumma. Wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Tapi untuk sementara waktu teng jaman kita sakniki, tesih rodok mending gak patoso pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter tapi keblinger. Tak ulang. Bu? Bu? Wong pinter du
wong bener ya durung mesti pinter. Wis perjanjian ngaji kali Buyar Tarkin, kinten-kinten niki pengaosan rampung, selesai cekapan jam pinten. Buyar Tarkin. Halo. Kalih sinten? Sampai jam kalih subuh. Ya Allah. Pokoke niki ngajine sampai Buyar Tarkin. Masya Allah. Berarti buyare jam pinten? Jam 3 subuh. Jam kalih subuh. Wa minggah jam 9 mandhape jam kalih subuh. Berarti ngajine 5 jam. Piye ndang utung ngontrak sampean? Ya Allah. Ngapunten Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil, Pak Lurah, Pak Kiai. Wonten inggene Pangorejo ya napa wonten Kiai ceramah mubalik mubaleho. Ceramah sampai 5 jam wonten Kiai. Kalau Mbah Kiai mboten mungkin ngapusi. Pak Camat. Ing Pangorejo. Ya napa wonten mubalik ceramah sampai 5 jam wonten. Senyumnya mencurigakan. Tatanglah kali Pak Lurah sing subur dhewe sang Jagatraya Sandimulyo. Lagi hamil 8 bulan sekali. Kalau lurahnya subur tanggane masyarakate makmur. Pak Lurah. Tenggene Sandimulyo lho yen apa wonten Kiai ceramah sampai 5 jam wonten. Oh ngoten niku. Deki Pak Lurah ngiloni karo wargane. Kula ngertos lan pirsa, sale napa nek jawabe mboten kok sesuk enggak dipilih meneh. Tapi nek jawabe ana mesti ngaku sih karo mungkune. Wis tak kalah karo ibu-ibu sing semangate luar biasa. Napa wonten teng Sambi Mulya Kiai ceramah 5 jam wonten? Wonten. Kiai sinten niku? Mang, mumpuni, ngajini sampai